Ayo senajan lo mau aku wis dreni rasa. Nek kula mboten lila panjenengane kagungan garwa. Thank you.
Bang, ngebel ke batil mbok beli ke tenang. Gue ngeliatannya mbak tua. Gue salah. Gue salah. Para dibanya itu udah mengkurap. Lagu pete toh. Kepeset reko ya kesang kok. Kita ngapain ya mau ganteng ngeteng kewatan kok. Duh, kok sewatan sewatan. Orang ngono ngene lho, dalane ngene lho. Aku bales ah. Aku mang dibek yo. Wes yo, please. Wes tak kene kirim kalau aku coba ilang-ilangnya aku. Bisa tak? Gak usah aku sedih. Ujur, ujur, ujur. Wes tak. Sayang, sayang ini kak Sido, kak Sido. Bobo, bobo. Ayo, bobo. Ayo, ayo. Kumang para elono. Dan terus, kok para elono terus nengdi, nempasar kanan.
tentang Mbak Wadi balai. Apa dibelah? Walah ya aku juga betalan. Ada belah lo, Mbak Wadi. Mas poal apa orang nih, orang poal ya orang antok lo kok malah. Ting, kayak ting kupi-kupi kena kaya poal lo. Alah mau gudi terlalu anjak terus belum lo. Olah gudi ke lo. Kenapa? Kalo anu bendungannya gudi ya. Kendel. Oh. Emang kok turun-turun terus aku mau gabi, aku mau gulung-gulung. Mang, ano, aku tidak lagi yo. Tidak lagi siapa? Tahu tidak? Ya memang mampir kene siapa mang semua akhiri kau tahu tidak siapa? Aku mampir kene jalan atas, kene yang pipit deh. Loh, yang pipit kita siapa jadi ni mau rasa melaku? Awe, lo mau tak tua? Saya kita melaku. Saya kita mengulap. Saya kita harus mau rabeni aku makan namar yang pipit. Eh, ucu. Loh, ni siapa? Lama yang pipit. Terus, boleh arep dia bujuk siapa? Jenenge ku Tekar Gading, kok. Tekar Gading ki siapa? Anu, kok Tekar Gading, cucu kok, mang, kok. Tekar siapa? Mang kembang, kembang kenong, kok. Rapi-rapi, wong randu alas iki ana sing jenenge kembang kenong, kok. Olah wong randu alas. Ya, wong endi? Oh, tangkemmu, mok. Aku ini mbakmu mau cangkem-cangkem, no? Lah, ulang-ulang, wes, ngalani wong randu alas, kok. Randu alas kancane kok. Kancane. Sama dirabeni. Ora apa-apa kancane dirabeni. Ayang aku lah dijelemi lho. Ora ngono. Sekar tenang lho iki wong ndi? Wong dhewe wong adu kok lho. Adu ndi to? Wong kono lho dhewe wong wong dulan kono lho dhewe. Lah wong ambu mengo. Mane adus ya wong wis seminggu ora adus. Salahe. Lah kok salahe? Kowe lah gremek banyu. Lah dhewe aku anak. Lah ya sing mek banyu rak ya kowe kok malah simbok. Lah lah bukane tumo lah. Ini lho yo mudhuke dolae yo. Tunggu apa? Tunggu amal. Terus payu piro, Le? Ala yo tak payunge. Engko nek wis payu terus engko nggo tuku talong. Kalau nggo tuku kating-kating. Kating-kating apa? Terus. Kilo kating-kating kilo. Terus kalau gua tuku delang, terus gua tuku tepe kaya ini. Tepe. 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 Kilo. Tepe. Kaya tangkem. Nyangkem-nyangkem nona, waktu itu cangkem-cangkem piro, mang. Lah, gua tako muni tepe ya, gua ya. Ngono lah. Tepe. Saiki, wong di mau sekar kenonga wong di deh. Wong. Wong aju mang dhewe abene wong mojo. Wong mojo. Mojo kulon. Mojo kulon aku kowe. Mojo setan. Mojo setan namanya tukang ketak. Lho, lha terus mojo endi le? Eh. Wong mojo pahit. Mojo pahit iki endi? Andeng. Andeng blora. Anjing pula. Anjing di le. Woi lah, kono anjing Jakarta kono lo. Jakarta. Anjing Jakarta kono lambe le. Siapa le itu? Anak ratuku. Anak ratuku. Ratuku siapa? Ratuku gratis. Kok ratuku gratis? Ratuku piye? Lah. Aja kebrek sono. Lah. Ratuku kulo. Anake ratu wong duran kono. Wong dhuwur. Wong kono lho. Ratu sing jenguk kursi kuwi le. Wong mojo, bae ku lho. Tenanggo ngene-ngene ku lho. Iku tenan? Wong e gelem karo kowe. Alah, wong aku kowe engko mbok kon nak kono ya ten ngono. Engko nek taun guli taun londo ngono. Aku mau kok ngelamarno. Nek tak iki ra ogah ngono. Saiki betara gak tahun londo. Guri tahun londo. Saiki tahun apa? Saiki tahun rabi. Enak kok kok tahun rabi. Lah ya. Aku mau kon namar ning mojo pae. Ning mojo pae niku. Kowe nek ra gelem tak petong lho. Pokoke.
terus. Kok nek kowe gagal mlamar aku kowe tak rabeni dhewe lho. Aku gak mau tak mangani tenan dong ranjing tenan aku. Lah aku nek kado kudu rabi lah kowe rabekno te. Aku mbokmu nek mau rabeni ora sudi. Nek kok aneh-aneh ra aku ngojo pet aku mau yo le. Kowe nek mau tak pentungi lho dong. Ojo liyane. Kowe tak pentungi. Oh.
sing wis kelakon. Kulawanipun Suloto. Nek panjenengan bab-bab sing ngenani pagbokan ing negaramu mbok ya matur pun Kakang. Mboten kamas. Saya setumbuh, tersiadi. Yang tak sawang, kowe iki kaya wong kumlawung nggonmu mikir. Wong sing nyawang mau. Kaya ora bisa mikir. Saben mlaku sing tak waspadake mung katon diluk. Nolah noleh kiwa tengen kaya ora ana sing kok tuju. Apa duwe kekarepan kowe? Wong sing nyawang mau won. Karo mau sing kulo. Wong iki ngelimprah ke mau won. Di nek panjen kowe kepengin palakrama, mbok ya kandha pun Kakang to. Sopo tenane? Wanita sing condong atimu. Aku saguh ndodok perine. Kula. Iya. Kula katarus kulit palakrama. Bojo niku to. Iya. Lah, kok nggih? Mbok nggih iki jeneng wong bakal palakrama. Wis duwe pepethikan suwijine wanita. Wanita ngendi? Yen putraning ratu, ratu ngendi? Yen putraning pandita, pandita ngendi? Mengko pun Kakang saguh bakal ngiringi lakumu, bakal tumuju ketemu suwijining putri. Saestu no. Ayo kene ora. Wong jeneng aku duwe kacang sing baguse kaya mangkene. Ayo podo tamu. Sing tak karepake. Rene. Woniki tamun cepaluk. Kepengin mondong. Kepengin gendong. Putri sing sanes. Tiyang yo ampal niku mboten. Kepingan kula menika satunggalipun putri sing sampun cekap. Bobot bibit rang bibitipun. Wis kondang. Wis mentar asmane. Menapa piye? Kula menika sabeneng pati namung ngundhut putri kita. Kula kumantun putri kinanu. Tepo tlodo sarta kerja bengkalan para wanita. Dateng kadipaten kuningan. Boleh putri sok ngendi? Pirengaken to. Dosa ini kok gampil gitu tak ngucap. Yang kula menika namung patus putri gebyo ampal kula po kenging kangge paturadan dateng ing kabupaten Kuningan mergo kula niki bupati Kuningan sing tak karepe kaya kurang ngono. Pun Kakang nggih duwe pandhaka apa pun Kakang kon milihake ngono to apa wis duwe kekarepan dhewe. Wong bocah katon dadak arep palakrama kon milih. Di kula Kang Cakar Kesuma. Nek panjen kang sira wis dititikan sak temene sapa bocah wadon titikamu tekad limpat prapat ya wonten papat dunya mriku mboten wonten limo ya amung sajuga putri saking Majapahit ora kendongo ai kendongo kendongo. Bisa ngucap, keren itu loh. Iya, Kang Mas. Kue jenemoni pun kakang. Wes gede tuwo. Neng kenang apa kang? Kupas mon. Kang Mas. Loro kenang apa ni? Kau putri kan sampai boten kuciwo. Wiwet sate warni indah. Etis geni pun ngati busono. Patut lamun tirodo. Pantesin putronanin lo gung ini corang negari muci menenglah me muci nek panjen kang siro durung roh tak paringi beroh menopo sejatinya aku ngumpul lagi kabeh poro kadangku dibati sewu negara sak temene aku ndi jam-jam besok kapan aku lakon dadi bojone sekarang nongo paduko iya. Rasa tumebah jroning dadaku. Keprungu suarane Si Adi.
ke suarane Kang Mas Danumoro. Iya. Ingkang dipun ngendikaken nggih Karna. Yen to aku melu duwe panjangka kepengin duwe garwa kelawan Sekar Kenongo. Aku kok kepengin duwe bojo Sekar Kenongo. Cukup, selangap ngucap di duwe bojo Sekar Kenongo. Nuwun sewu Kang Mas Adipati. Piye sih, Di? Pangan diku panjenengan sedaya nyonya batos kula. Rosok. Kang Mas Martoloyo, Adi Martoloyo, iki Adi Martoloyo kemelu-melu. Iki ning opo iki? Di, iki Adipati Pudhak Payung, Kono Samboyo. Pudhak Payung. Iya. Kok kita menika Martoloyo, nyamake pun Martoloyo ngaten. Eh, Di, opo to karepmu? Nuwun sewu, Kang Mas. Iya. Yen to panjenengan sedaya badhe mundhut garwa Sekar Kenongo. Pulang ke badi mutut gawa Sekar Kenongo. Iya. Kowe juga dekar pas Sekar Kenongo. Kang Mas Adipati, yang tau panjangnya sedaya badi ngeresakan Sekar Kenongo. Ting nimbang kedisian pula cumakah untuk ngocok pahit. Berhenti! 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 Berhenti!